Kawis tinggal sampun paripurna minangka asung saji saking pangpawang ya sang bapa ing samangke mugi saged handhani lampahipun adicara purwa madya lan musa tansah kinanjar kaberkahan saking Gusti Kang Maha Nasa. Amin amin Allahumma amin. Karangan Scott original. Wey. Wah. Oh, ayo.
Lo. Karangan squad original. Woi, yo. Aku di grup Bumika Moro
Dinggo tes mae. Oh, tes mak nek itu. Depes mak. Tak kira nek belur. Belor. Blur. Evi kayak ngopo? Kuak-kuak. Ayo. Karangan Scott original. Iya. Cek jarane dewi-dewi. Iya. Karangan Scott original. Weh.
iya iya wow iya iya hey go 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 hey go ayo hey lereh saknalika sang wanudya tama kang mijil saking karengan sekuat original ing kono lamun lenggah satata antuk nugroho nyawiji ing rasa nyawiji ing donga hoyuwan mano kawistara sang bapa ya sang pawang pus anyandak kembang manca warna kumuku sing dupa kang tansah kumelun pratandha kunjuk donga pamuji pring Gusti kang amurpa ing dumadi pandungane karengan sekuat original angsung panglipur Purwomadya lan Musra tansah pinanggih rahayu kawilujengan nirbaya nirwira jaragat bergaing Gusti caket ing nugrahaning Gusti tansah cinaketa mring kaberkahaning Wang Maha Kewasa ya Wang Maha Nasa ayam tentrem kang dadi gegayuhan ati mugia tansah ayu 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 rahayu suro dira saya ning rat lebor dening pangastuti nyawiji alon kanca-kanca ndodok kanca minggir kanca nyawiji yo ho ho he he ha yo ha he ha
sisih kidul anak Jawa komonoke ana segara kang nyoto gedhe ombake dilapi apa dilapi dhewe ora iso bayangke aku. iki lho keringet iki lho Ora iso bayangke. Ayo. Ngenteni garing. karangan Pak original
original. Terus malam kekunci. Ada Mas Kabul Mahesa. Siska Puspita. Terima kasih. Siska Puspita. Iya Mas. Indahe kembang mawar yang lagi mekar tansah ambutoake sinar surya banget ambutoake tetes sing lembut kaya aku sangat tansah nunggu sliramu. Aku seneng. Tanpamu apa artinya? Indonesiane ngono kuwi Mas. Ki ono lagune lirike sam anu. Apa ki jenenge? Adane sama Oh, iya. tanpamu. Tanpamu apa dayanya. Iklan sabun kok. Budaya barang. Budaya Oh ini dituarek iki Mas. Nggih. Rasa repot-repot kok tak tarik dhewe. Aku nek bagian narik ngene iki sowan. Bentuk. Senenge kon Jatahe. narik sampean iki. Para sang guru nadi. Iya. Wah. Ingkang ngagem rasukan warni cemeng Cemeng. kadosta Danang Sutawijaya. Oh. Lho iya ngono. Surapopo. Katon gagah lan pideksa. Nah, nggih. Sembah nuwun. Monggo. Derek dawuh kanca-kanca Nggih. mbok bilih kebareng ngaturaken sugeng dalu Kang Mas Kabul Nggih. Mahesa. Den. Katur kunjuk ugi sedaya pamriksa budaya dalu punika sembah Nggih. sewu nuwun. Awit rawuhipun sugeng amirsani kanca-kanca garingan squad origi. Seperti yang saya sampaikan tadi Denapi. Penonton sudah terlihat sampai ujung sana Mas. Ujung timur sudah penuh full dengan para penonton Pandemen Bolo Garangan Squad original. Ya, oke. Nah, iki monggo jatah dilongi. Suara kuas ngir-ngir. Suara kuas ngir-ngir. Lek dirong mlebus dilong. Do marah-marahi. Do marah-marahi. Mas aku pencokan apa ki? Dilongi, Mbah. Anu, Dik. Cikon. Woi, kiting. Waduh. Yo. Monggo. Yo, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
raga ingkang sinilih. Wah. Ayo. Raga-raga kang sinilih kang duweni watak alus, watak kasaran, watak sedengan yo. Yuk. Seki dolan tanah Jawa gumununge ana segara kang nyoto gedhe ombake ulung kumulung ora kenet saben wayah ora ana jalma kang nyoto wani sembrono Iya. Oi, iya. Den Dawu. Iya, wonten dawuh Wonten napa lho Mas? Iki wonten dawuh. Nggih. Lho, Iki lho. Bobo Iki sing amrih dadi iki. kurang siji. Paring pangantika. Ngoten. Sing dadi kurang siji. Sing urung kelebon ti, Mbah? Mas Kabul. Sing Sing dereng- urung dadi ingkang menika durung. Aku kurang Wah. Aku kira kelebon ya, Cah. Lah terus Gur kelebon upo. Aku kira kelebon ya, Cah. barang leben ya. Kok tak atasane dhewe. Nggih. Den, tentunya masih dalam acara fasilitasi pembinaan sanggar sekuat garangan. Malam hari kita bertempat di lapangan Kelurahan Gedang Rejo, Kapanewon, Karangmojo, Kabupaten Gunung Kidul. Tepatnya ada di belakang kantor Kapanewon Karangmojo ya. Nah, kita Jelali. kembali apa pakaikan Jelali. Oke. Pesane iki wujud nguri-uri kabudaya. betul. Kita harus selalu mengingat-ingat dan memakai kata-kata ini ya. Siap. Iki kita cek Perlu sampaikan konsentrasi juga ya. ku ono sing ngantuk barang ki aja Iya, nganti. siap, Nggih. Caranya gimana, Den? Ketik rek. Kok malah Aku Di bawah kelingan ini, carane. nomornya di bawah ini. Opo enek-enek isor kok. dana. Ya. Ya, Nggih. Nanti kalau kita bilang salam budaya, Budaya. nyuwun izin, Nggih, Bu, nyuwun Bapak pangapunten, Ibu, sedaya mangke lestari budayaku Ngoten ngoten nggih. nggih. Nyuwun ngapunten Jane ya. ora perlu diwarai Mohon iki wis kekompakannya paham. ya.
Oke. Yo. Monggo. Aku Iya, bareng ya. ya bareng 1 2 3. Salam budaya, lestari budayaku. Terima kasih Kaya ya. guraku dhewe canten-tene ki ragu. Capok ya. Matur nuwun Mas Son. Ya, Mas Afi. Halo. Ki kahanan wis kaya ngene le. Wis do klebon. Sing mau teko do ayu-ayu ki wis malih. Weh, tenan arek kaya ngene iki aku sik gelem yakin. Arek ora kaya mau kira apa aku ikhlas. Tenan aku. Kudu geleman ya. Wis dilirik. Wis dilirik. Gumunku kok ya kek tanggap ngono lho wis ora apa-apa. Ci, Mekaten Den iki saene langkung saene pun sunggoto kanthi lelagon. Bisa mangke tetembangan. Langgeng suko pun kairing saking kanca-kanca bala gangsa kanca pradangga jangkep wonten Kusuma Laras Percussion. Kusuma Laras Percussion sembah nuwun Nggih, ugi kadang-kadang panitia ingkang kepareng hangajai karya paring pambiyantu Betul. lampahipun adicara menika saking Karang Taruna Iya. Guyub Plumbungan. Juga dari Juga Karang dari Taruna Karang Desa Taruna Desa Karya Manunggal. Sembah Oke, nuwun, terima kasih, siap. selamat bertugas, sukses Nggih. sampai akhir acara. Amin amin amin, kita doakan dua buat Karang Taruna pokoknya semakin sukses, Semakin solid, semakin kompak dan menjadi ujung tombak bisa membawa nama baik dusun Plumbungan juga di desa mana? Desa Kalurahan Gedang. Kalurahan Gedang Rejo Kapanewon Karangmojo. Oke, kita langsung hadirkan tembang bareng teman-teman dari Garangan Scott Original. Siap. Sudah ditunggu-tunggu untuk tembangnya bareng rekan-rekan dari Kusuma Laras Percussion. Kusuma Laras Juga Percussion. diabadikan kita di dokumentasi dari Edi Production yang pada malam hari ini juga live streaming. Selamat menyaksikan untuk semuanya dari YouTuber yang malam hari ini menyaksikan kita dari Garangan Scott Original. Jadi kita tembang yuk di Siska Puspita. Ya. Wis pira Mas Edi sik nonton Mas? 200. Telu piye? Batihmu dhewe kayaknya. Anu, kembangkan. Iya. Maksudnya gimana oke ngono lho. Siap. Monggo. Kusuma Laras Percussion. Garangan Scott Original. Kapul Maisa Dan Nafi. Wengi
Segoro Madu sudah berlalu. Sego. Den Api. Iya, Romadu. Mas. Segoro Madu. Goro. Sego Romadu. Ro. Heeh, yo aja dipisah-pisah. Ya, tenan. Segoro Madu. Segoro Madu. Segoro. Pun aturaken tetembangan kalian kanca-kanca garangan Scott Original. Siap. Nggih. Mbok menawi ing sak mangke wonten panyuwunan Betul. utawi pamundutan lelagon Mungkin dari- saking pamriksa budaya Betul. dalu punika ing mbok bilih sak mangke saged pun aturaken ing sak mangke kanca-kanca tanggaping sasmita pun pinanggani lajeng Nggih, kemawon. leres Den. Ing mbok bilih sak mangke lelagon panyuwunan pamundutan dereng saged pun pinanggani boten Mangke ateges pun ngirangi gitu. pakurmatan pun gantos kanthi lakon Leres. sanesipun. Mangke pokoknya spesial untuk teman-teman dari panitia juga. Kalau mungkin ada kesukaan lagu nanti bilang saja bersama teman-teman dari Garangan Scott Original. Betul sekali. Biasanya nanti kalau di pas acara Kewan Alas kita juga mengajak rekan-rekan dari panitia. Teman-teman panitia, teman-teman Karang Taruna bisa joget bareng Bisa bersama joget rekan-rekan dari Garangan Scott Original. Nggih. Masuk. Siap bolo. Yuk, di belakang sudah disiapkan lagu ini, dine lagu tarik Mbak. Oh lagu dulu. Nggih. Nah, mau Ciro. Koyo main pinter-pinter kan. Mbok sing laras ora ngawur. Lah yo kur main Momot koyo enjuh ae lah aku. senengane kok. Ya wis manut derek Iya, kanca-kanca. Pradangga Wiyaga ing samangke Bola kepareng bangsa. Hasayai Karya. Saking Kusuma Laras Percussion. Res minangka jenggota rawuhipun para-para ingkang sakmenika wis tinggal sampun kepareng Den, rawuh. Iki soteng lho, Bang. Waduh ngalundul iki. Nah, kita Awisin. ini juga menyediakan apa ki jeneng? Alpot. Layar tancap apa teh? Bahasanya apa? Layar tancep Mas, nek ngerti kuwi yo. Oh ya bener Lah layar yo tancap. layar tancep to Mas. Nggih, mangke Leres. mawi kirang tancep, mang tancep ke ki Mbak. Apa Yan? Iki Yan. Iki. Lebar ngono lho Mas. Aja ngono aku Aku pakai nggak muni arane lebar-lebar ngono lho. niku jan ngeco kalingan. Su. Sing ngucus sing lebar ta, Cah? Wo. Oh, bener bener. Wis bener layar tancep aja manut riam. Lagi senengane sing lebar-lebar layare. Layare. Ayo. Ayo, baca Pertambangan ya, Mas. so. Garangan Scott Original. Nyos, nyis, tris. Bukan kaleng-kaleng. Siap. Mana main? Mas Yoga, Sugeng Rawuh Mas Yoga. Lho ya. Wis ket mau. Garangan Scott Original yo. Yo. Sumalares Percussion. Sumber
Mas Bayu. Bolo Garangan Mas Bayu juga terima kasih. Pokoknya variasi ya Mas. Afi ya Mas. Bengi Ya iki Mas. empuk piling aku sa. Iki mau variasi ya Mas Afi. Variasi tak Pokoknya mau. variasi. Taran buru ora kleru kok. Iki lek golek lirik iki Dasare kan beda garapane karo maca ya. Pokoknya nek Garapane anyar, garap. Ora apa-apa. Iki musisi serba bisa. serba bisa. Lagu apa wae panggah. Iya. Siap. Dah tintingannya apa? Wes langsung nututi. Oke. Apa-apa iso. Sesuk iki kira-kira sing beda karo judule apa ngono. Apa sing kira-kira beda Mas? Apa-apa iso ya, Vi? Iso. Iso. Iso kursi siji apa? Apa? Rabi. Eh. Ayo, pun tarik, Pak. Ya, siap sendika. Ing bisa mun pingantos Sasmita menika mun Oh, dereng ta? Dereng. dereng. Oh, dereng. Nggih. Sak lagu, ya. Sing kleru ya? Kira-kira sing ora iso Mas. Iki mau ora Lagu kleru nih. kreasi anyar iki. Molakno iki nek sepel mangkata lho, Bul. Mula to. Wah, Nggih. Mula to. Pak Eko wau request kalah. niku Nggih ta? Pak Eko ki Pak minta Eko. lagu kalah. Ya, Nyuwun siap. lagu Mas Kabul. kalah. Dalam. iki yo ngaturake sembah sewu nuwun. Nggih. Katur kunjuk Mas Bayu ki yo owner Oh, saking ngoten. kanca-kanca garangan squad original Nggih. ingkang sampun paring bebungah nggo kanca-kanca Nggih. ing samangke mugi dados kaberkahan katur kunjuk Mas Amin. Bayu. Mas Bayu tondo tresna kula tampi mugi-mugi dipun lintu ingkang kathah saya kebak. Hah? Saya Apa, kebak apa? dompete. Apa? Kowe iki mangkata sepel Lah, ya. makane iki. Aku arep takon judule caman kon. Mas, Karepmu. apa Terserah tak lah. takon judule aku. Terserah lah. Kasmaran wis mau ki. Rindu kekasih. Pak Budi minta rindu kekasih, tapi manut Nggih, buri, Pak. manut Aku buri. manut kabul. Kucine manut buri. Ya. Ora manut kabul wis ah. Iya. Oh sesat. Urmu sesat. Iya. Manut kabul pokoke enggal Bali dadi kasmaran. Wis rapopo to Wis sik. tak omong iki variasi. Jane sing kelebon ki sapa? Aku iya mau batin ngono kuwi. Kanca-kanca kebareng pun lajengaken kabeh kok variasi. Mangke reboisasi. Erupsi. Erupsi. Ya, engko tak negosiasi sik. Monggo, Cah. Pun aturaken tembahan malih saking kanca-kanca garangan squad original Makaryo Kusuma Laras Percussion. Monggo. Yo, hey, hey, hey,
wisuda. Rindu kekasih bro. Aduh. Ki opo? Mas aku aneh-aneh tenan kabul iki. Sembah nuwun kanca-kanca kebareng panglipur ing bilih menika pun lorot setunggal mongko sawiji ing sak mangke saderengipun kalajengaken panglipur suka parisuka mekaten sembah Wayahe pun padha bali. Mundur keteton. Hati-hati. Apa? Tangane rawan nyampluk. Iya. Hati-hati tenang. Kalian baik. Nanti Mas Bayu juga ditunggu lagi. Konco siyaga nyawiji angayai karya. Ayo Kang Di. Ayo. Yuk. Wah. Oke, mohon perhatian untuk seluruh penonton yang memakai motor
dengan nomor polisi AB 2679 PM. AB 2679 PM warna putih bermerek Honda. Kuncinya saya bawa. Ini tadi motor parkir di depan Balai Dusun ya, yang menggunakan kendaraan sepeda motor dengan nomor polisi AB 2679 telah ditemukan kontaknya. Monggo nanti bisa menghubungi dari panitia. Yuk. Ayo, jatahe sapa iki?
Karangan Scott original. Seneng aku. Pabrik erong dibangun. Nus Pantoro Tanah Jawa nyoto papane satrio pecah dodo nganti lunturing ludiro belosa kusumo lairing bangsa Satria nyoto seno pabri erong dibangun Supriyati wis kalongko asmane kutha Blitar dadi sabat lelabuwe tunggal pungkasan diro berarti kopi tulas aku tot 45 Merdeka yuk wah yuk harap Bali ora harap Bali ora wey yo
Yos. Yuk, yuk. Gusti kula. Sing padha ngati-ati sing padha waspada